Shalom para sedherek ingkang kinasih wonten ing Gusti Yesus. Pinanggih malih wonten ing renungan padinan GKJ Purwantara dinten Jumat 11 April 2026. Renungan ing dinten menika kaparingan jejer amargi sih rahmatipun Gusti. Semoga kita sesarengan maos saking setunggal Korintus gangsal welas ayat setunggal dumugi 11. Semoga kita sesarengan maos saking setunggal Korintus gangsal welas ayatipun ingkang kaping setunggal dumugi ayat 11. Bab wungune Sang Kristus. Para sedulur, ing saikine aku arep ngilingake bab Injil kang wis tak wartakake marang kowe. Iya kang wis padha kok tampani lan uga kok antepi. Iya Injil iku kang dadi margane kowe padha kapitulungan rahayu. Anggere kowe padha mantep anggonmu ngugemi kaya kang wis tak wartakake marang kowe. Kejaba to yen anggonmu padha manjing pracaya iku mung loho wae. Sebab kang wigati dhewe wis tak luntakake marang kowe, iya kaya kang wis tak tampani dhewe, yaiku yen Sang Kristus wis nglampahi seda marga saka dosa-dosa kita, nyondongi surasaning kitab suci. Menawa panjenengane wis kasarekake sarta ing 3 dinane wis kawungokake junduk karo surasaning kitab suci, apa dene panjenengane wis ngatingal marang Kefas nuli marang para sakabate 12. Sawise iku banjur ngatingal marang sedulur luwih saka 500 bebarengan kang akeh nganti sakprene isih padha urip salong iya wis padha mati. Nuli ngatingal marang Yakobus, banjur marang para rasul kabeh. Dene kang keri dhewe ngatingal marang aku, padha kaya dene marang anak kang lair durung mangsane. Sebab aku iki kang asor dhewe ing antarane para rasul, ora patut disebut rasul, awit aku wis tau nguya-uya pasamuane Gusti Allah. Nanging marga saka sih rahmate Gusti Allah, aku dadi kaya ing sakdadiku saiki iki, lan sih rahmat kang kaparingake marang aku iki iku ora muspra. Sebab aku wis nglakoni pagawean luwih akeh ketimbang karo kancaku kabeh. Mung wae dudu aku, nanging sih rahmate Gusti Allah kang nunggil kelawan aku. Kang iku dadi aku, dadi para kancaku, kaya mangkono anggonku martakake lan kaya mangkono anggonmu padha pracaya. Mekaten sabdanipun Gusti ingkang rahayu inggih menika saben tiyang ingkang mirengaken sabdanipun Gusti lan ngestokaken wonten ing saklebeting gesangipun. Haleluya. Amin. Para sedherek ingkang kinasih, ing pedhikan menika Rasul Paulus ngelingaken dumateng para sedherek bab Injil ingkang dados dasar iman. Bilih Gusti Yesus seda amargi dosa kita, kasarekaken lan wungu malih ing dinten kaping 3. Menika inti kabar kabungahan ingkang dados dasar keselamatan kita. Paulus ugi nyariosaken bilih piyambakipun menika tiyang ingkang nate nganiaya pasamuan. Nanging kanthi sih rahmatipun Gusti gesangipun dipun owahi. Piyambakipun saged ngendika, amargi sih rahmatipun Gusti kula dados kados mekaten. Tegesipun sedaya ingkang sae ing gesangipun boten saking kakiyatanipun piyambak, nanging saking sih rahmatipun Gusti. Menika ugi dados pangeling tumrap kita. Kadangkala kita rumangsa boten pantes, kathah kelepatan utawi rumaos kirang. Nanging Gusti saged ngewahi gesang sinten kemawon ingkang kersa dipun ginakaken. Sih rahmatipun Gusti langkung ageng tinimbang sedaya dosa lan kekirangan kita. Ingkang langkung wigati, Paulus mboten namung nampi sih rahmat, nanging ugi ngginakaken gesangipun kanthi temen, nyambut damel kanthi setya kagem Gusti. Menika tulodo bilih sih rahmat boten
kangge dipun tampi kemawon, nanging ugi kedah dipun wangsuli kanthi gesang ingkang setya. Panuntun panyuraos ingkang sepindah, menapa kita sampun mangertos bilih keselamatan menika saking sih rahmatipun Gusti. Ingkang kaping kalih, menapa kita sampun ginakaken gesang kita kangge kaluhuranipun Gusti. Ingkang salajengipun, menapa kita pitados bilih Gusti saged ngewahi gesang kita dados langkung sae. Sumangga kita sami ndedonga. Doalah Rama kasuwargan, kawula ngaturaken panuwun awit sih rahmat paduka ingkang ageng ing gesang kawula. Sanadyan kawula kathah kalepatan, paduka tetep kersa nresnani lan ngewahi gesang kawula. Kawula nyuwun pitulungan paduka supados kawula saged gesang setya lan migunakaken gesang kawula kangge kamulyan paduka. Matur nuwun doalah. Amin. Para sedherek, mekaten renungan ing dinten menika. Mugi Gusti tansah paring berkah ing gesang kita. Amin.